Tekan disuri ndek mau. Oh. Penasaran. Mau tekan kene ndelok tok. Iki momongan, Lek. Udah dolanan terus mau. Lambokane tandur, Rek. Wis iku mlebune awan. So isawam gentenan. Jadi traktor Mas Niko. Bareng ndara bareng mbek gonanku. Iya wes. Nak berarti kombi ndara. Kombinan iso ora kowe? Kombinan iso ora? Iso angres. Dingi berkongkon mbah masih barang. Iya, tipak kombinan iki lho. Balik, ambek kowe. Ambek pakku. Agak pisanan adek. Ayo gambare kok ono jangan aku ning dia aku ning suri 6 meter. Berarti bar mbok delok. Wes nane tak delok. Kenaon traktor. Ya, balak ya. Udah kayak mau gak melu tandur belum? Lah di ini kono. Lah sing nguni kono wis tandur ya. Saya dhewe kan tak elok. Iya. Arek sing kene. Engko sok apa no? Padahal lelene tuwek kabeh ora nanti kombisan yo. Jono di nganu winane di Suri ambruk barno no. Parine. Barno muni ngono. Yo. Timbang naleni kok diret sisan kok. Lah nggonku serbukan ku ya. Somben winane di Suri ben di atas si Mas Niko. Semangatnya mbah mau tak andan yo. Kayak balik kan goyang-goyang kan gak ditekakno dhewe tenan iki. Wedi apa iku apa ketatap janggute tahu apa ketatap. Iya. Dinggahno ngono kae. Diubengno ngono kuwi ya. Oh jadi bulan ya, ayang kok. Ini aku cocok itu. Ano main nih? Kamu berangkat joki nih saya seli. Iya langsung rene. Penasaran. Pasaran itu pasar aku. Ben ambek kenaon. Saya kalau kerja orang ini. Iya tenan. Oh ndekne pengen iso apa wis traktor ini kene. Sampai kenaon dadi wong jadi. Lah penting anu tak ya nek pas sepi itu. Iya. Jadi apa itu sudah belum. Yo ngecak nyopir barang di tak cak muat gabah barang. Prai nyoteng yo gawean sawah. Ijole poso ora ana kegiatan nyoteng. Ayo. Yo tak lanjut.
Iya. Yo ngene barang nih sawah. Sawah yo. Heeh. Wong omah yo ndek sawah. Ndek garapan sawah. Sesuai anak Pak aku keron sawah dhewe ngejak Mas Miko. Ya mesti gelem adek lang arah ora. Le sisa. Wes sarapan nih mau. Yud, awas Yud. Engko ae tak tumbakno. Pas kenceng dau. Iya. Iya. Standar yo. Heeh. Bawasi saiki. Bawasi saiki. Ndaut, faktor iki. Iki traktor dhewe. Sawine mbah tapi. Ya. Langsung diceluk kowe. Ngono ora udan paling ditebas arek. Mendang-mendung ngono. Kombi apa mancing kan mamang ndek nih. Soalnya nek mesisan Satu ora sama kabeh. Gung, agak bener Mbah Wasi tok sing tak terak. Ini sapa tamen barang ngono. Wis. Mbah Jamin. Benjamin urung. Tan dicandak Mbah Sop. Kan bareng sawae. Mbek andinge. Wis balik kok. Gase apal sesuai. Dek mau tak mati ae. Ping pindho. Iya. Kurang banter sithik. Iya pengen tak berkeliling ning kene rek. Iya. Engko salat ning kene lah di syuting. Lah kok sing nyuting gak salat? Gak, aku karo Mas Miko rek ning kan. Liyane do salat Allah Akbar. Titip.